Yo, yo. Ah. Yo. E, ah. Oh.
Yeah.
lagi panyongklang meraih gitu macan mangan pegah pegah kocakan dong kalinya kita besok caka I'm
cemrak ning tanah Jawa. Agama agame ah.
yuk yuk ah coretane iki oh ya maaf ora apa-apa tenane engko tengah-tengah gledang ngelambara ganti iya ayo mas iya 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 iya
ya, ye, ta. Ya, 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 ye, ya. Apa kui? Ya, ya, ya. Ya. Iya, awas, awas, awas. Iya. Iya, iya. Eh, ah. Iya, iya, iya. Eh, ah. Diapusi ya? Haa ketakan. Eh, masa susur kayak ngono ya? A A E E A No nyataman sini mas tanggung cara wes cuman nyanggung lareng budaya. Ayo para kanca pada suka-suka sekemenas kita lagu sampah pada sholat terunang terunggung terunang terunggung lagu jajar sandikan tanya dihitung orang kurang nyati hitung orang kurang pria gong podo nyaman pria gong podo nyaman jajur lu itu podo podo cacut kali monggo sambor suka-suka segmena cerita lagu sampah pada sholat nyata mancini wes tanggung cara wes cemangin nyantung lareng budaya ayo para kanca pada suka-suka segmena cerita lagu sampah Jolo inget tuh mondo-mondo Cacu tecali mondo Jala, jala pintu Kabulan nebos ditonton Ayo para kanca Podo suka-suka Sige pena Toto lagu sampah pada sana Maru-maru doyan seneng nak ditayop kayak kak ya. Ya ay, ralek Bali-Bali. Orang-orang
ireng gampang jahitan nih. Ono sengi padang ya mas, kok pilih sengi batang gampang jahitan nih. Ijo-ijo mas, ono ke soto, emang ada soto orang. Jagongan arep Bali apa ora Bali? Oh. Ayo. Yuk. Ah. Nek ora gelem do Bali diselingi ngono ya Arjun ya. Karo nunggu karo tarian se. Aduh cancangan rek. Ayo linggih sik. Isin aku. Ha. Kok linggih kok isin pisan. Bali rada gelem bali nggih. Heeh, dikeki seling isik ya. Ke sing padon isel kopo ora ngamuk lho nek dikeki dangdut lho. Ya. Eh, Besti, bolo ya. Nggih, sinambi nenggo Bapak selajengipun monggo dipun seling iki ana penyanyi dangdut yo nyanyi bareng. Ngene ya sih. Langsung ae. Joget ya? Iya. Wi kok ngendi kok kemayu men to? Sekado. Lah numpak apa? Ngene ra iso. Lah kuwi mau apa? Bekmu. Masa ya tekku? Hop hop hop. Ora gelem ya wis, tenan ta. Nah, ya kek tak campur sari ya. Oh. Tukang drama iki kok malah emosi ndak didhewe. Kon Bali ra gelem. Dikek indang dut ra gelem. Ya ora kaya kowe ya. Jan kowe gaul kok gelem ya. Oh Bali, ya Bali sik, balik ke sik. Oh. Lagi tukang YouTuber, tukang nyoting dangdut kok dikek dangdut ngamuk ya. Ayo ora apa-apa ya dikek dangdut yo. Ya. Ora apa-apa. Ya balik ke sik. Nah, terke Bali. Aman. Iya, a, yo, iya,
ya. Iya. Aja digodeni buntut eh. Iya. Iya. Aci ku si jerat koya. Sanata makno segoro. Bisa alir temanana kana cekra acur-acurane ratan sapa wani mule tanpa erat sorak merata jaya merata sonata makna bisa dadi ya yo lungguh mangan gedhak sih iya. Yuk, ah.